Dadi ora. Kena jaluke mimi apa? Sing gede ala yo. Nek para Andawa ora ana sing gedhe, Ndes. Orane cilik kempes-kempes kabeh. Iya, wis ora ana sing gedhe, orane sing cilik tapi menyegarkan. Iya. Jaluke mimi apa? Alah sak-sake ra ana jenengane perawan sak-sake. Monggo Mas dilanjut perawan sak-sake jare. Oh iya, monggo.